apa? Ah, oh dari Medan ya, lonong. Cepat Medan. Bok darani. Inggih, sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jauh gugup-gugup pokoknya ngomong biasa apa pak? Assalamualaikum oh sih ngalus maning ya satriwan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam kepiwe kurang aso apa kurang halus apa kurang wedon? Kurang halus apa bu? Kurang wedon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alus temen nyongjan dadi wong padahal lanang. Pak, Nun. Ajeng tanglet iki acarane nopo? Acarane anu acarane Mangayu Bagyo. Nembe kemawon ingkang kagungan hajat kala wingi ningkaken kang putra-putrinipun. Pikantuk, piantut saking Karangbolo. Ngaten Mas. Nggih. Ditongaken pengantin kakali mugi-mugi dadi pengantin kang sakinah wadah warohmah. Amin. Cepet pikantuk momongan. Amin. Selamat dunia lan akhiratipun. Amin. Kermana pira? Ajane akeh, kok pemerintah be minimal loro. Pemerintah. Pemerintah. Aduh, rasa tepung taro-tarone. Kayak sinden e bolu anake. Hah? Angkat tangan apa, Mak? Alah. Terus. Monggo, Mas, jaluk tintingane sing biru mawon. Loh, nggih. Kotak kuning. Nadian wujud kurang wedon tembok beksi punya wong lanang lah nek iku wong lanang ah dadah wedon telake sing ora kuat kok astagfirullahaladzim ya pokoknya karo tapi jebeng bayi ya wong telak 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 ya agawe taline prono aku gumun suara kok bisa kayak asuling ah kopi meh iya pak suaranya kayak suling kayak gue tegesnya kayak gini kayak gini ini jagoan apa aneh aneh orang numpah dan kejaban aneh yakin sisan baik ya asuaranya aktif iya asuaranya alus manis tumarap hati cek alah wangi aja kesel-kesel golek isi pojok jenak Warisno. Rawuhku dewek. Rombongane Pak Warisno pimpinane Pak Tugiman. Oh ya. Pokoke keren banget ya. Cek gak jeluk apa-apa iki? Ya.
kersane jenengan, Mas. Tak jejel ge ya suara wetu jejel. Nesa kawan ningong mawis ora rasa. Bye.
Buya. Ora aja seru-seru mbok bentinge ucul diguyuk. Ucul lah. Sing delok prawan ya seneng nyong lah. Keren. Monggo Bu, pripun? Oh, sambil kemangi. Kanca-kanca, kanca-kanca sambil kemangi. Ayo. Ini kepriwe ya enak bok ya. Temenan apa? Thank you.
oleh makai kayu ini. Kenak-kenak nembutan sing enak mikir kau ya mak. Mani ngapa ora? Gendutan ya? Kali janjinya mau ngalung ngurung nepati ini sih kan sering joget. Ketika ada burung, pak? Burung. Tina minggu saya tunggu. Berarti mana pak? Udah jalan ya yuk.
Pun nggih. Pun nggih kok sampun nggih, Bu? Nggih, sampun. Matur nuwun sakon dhewe.